Oke. Matur sembah nuwun. Kangge lelagon salajengipun badhe kula dawuhaken dumateng Bapak Saleh ingkang kagungan grup wonten Tumpang Malang. Oke. Cara nadi, Iya Cak Bandi. sing kagungan sampur termasuk nerami lagu-lagu Pak Saleh iki Bapak Saleh sing kagungan sing duwe grup Grup. jaranan nih. Tumpang nok sanggar ya. Gendinge apa? Gendinge iki kuciwane ati termasuk Ndoro-ndoro. Iya. Oh iya iya wis. Pak Saleh jaipongan monggo mriki gerendang dutan monggo mriki Bapak Saleh ingkang daleme wonten sanggar Tumpang lho Bapak Saleh monggo monggo ning Mis kula aturi wonten cedhakipun meja penghormatan. Nggih dipun ting-tingi kuciwane ati. Aku tansah kelingan nalikane temu sepisanan mbok aja citra ing janji yen to pancen tresnamu kang suci kandamu tansah tak kuku tak simpen ana sajroning kalbu anten ana besok kapan dek yen to bisa urip bebarengan Lah, tadi Apa iki mang kiriman nang wargaku sing ana Tumpang paripurna. Iya. Lah, lagu sak teruse iki tak dawahno nang Bapak Samimin Sing Singosari sing duwe grup jaranan sing ana Singosari. Iya. Gendinge apa ya? Gendinge iki aku gumun. Aku gumun. Ya, aku tak nang Singosari. Iya iya iya. Aku gumun. Cak Sanimin jaipongan monggo mriki gendang dutan nami lagu aku gumun Pak Sanimin nantos ngampos ngamun lho Pak Sanimin monggo gendinge aku gumun dados
Duh, penak Cak tadi. Mas Lanadi. Iya. Kena lagu aku gumun iki mang seger rasane. Iya, kayak sriwing-sriwing nang Iya, kita. iya. Iya, terus Nah, lagu selanjutnya iki iya. Apa ya lagune? iki Rondo Kembang. Rondo Kembang. Lagu iki tak tujok nang bala nang jajar sing duwe reok. Oh iya. Mas Wartono. Mas Wartono Nah, sing duwe klub reok. Iya. Oh iya. Mas Wartono Jaipongan. Monggo ngriki gondang-dutan. Kangge ngipun lagunipun Rondo Kembang lho Mas Wartono. Mas sumangga Mas Wartono Rondo Kembang monggo Mbak Mis kula aturi nampi giliranipun. Mas Lanadi, Apa ya Bandi? nah sak marine Rondo Kembang gending gendinge iki ora muno. Ora muno. Tak tujok nang grup sampean sing ana Gunung Kawi, Mas Kusnadi sing duwe reok Gembong Singo Gembong. Kembar lah. Iya, Iya bola dhewe iya, bola termasuk dhewe. sak seni. Iya, iya. Mas Kusnadi Jaipongan ingkang daleme wonten Gunung Kawi monggo
nadi gunung kawi sing kuwi raya singa kembar mas nadi monggo gendinge ora muna monggo ning Mis dados Nadi Apa Cak Bandi? kene lagu sik tas iki mang golekno setanganku Lho endi tangan? golekno setanganku Kayak apa katene?
Tak gawe ngesapi lho lek ombo tak gemut berkat. Oh, ngawut ae berkat. Ngene ya. Lagu Iya. iku mang rasane kok meresep nang Cocok karo pikir. Iya, iya. Lah terus lagu Lagu selanjutnya iki tak tujok nang grupku sing ana teng Kertosari. Oh, Mas Suwir. Nah, Sing Bromo kono. Sing duwe grup reok. Oh, iya. Dadi iki perlune ngibur sak warga. gendinge apa iki? Gendinge gugur gunung sesuai ana daerah Bromo. Gugur gunung ya. Saiyek saeko kabeh. Heeh. Yo Mas Suwir yo. Rami sampur gilirane. Monggo campur sari ning sakniki gordadotan Mas Suwir. Monggo lagune gugur gunung. Ana tenggere sing disenengi ya iki mang. Yo, grup reok nok monco-monco daerah padha dihormati ya. Bromo jane rame. Yo yo. Calanadi Apa Cak Bandi? wong panjenengan iki asli Kebyar Jaran Kepang. Iya. Sing teko Ndermo iki panjenengan tak rasa-rasane iki campur sari mantep Pak. Penak nang pikir iso lega. Waktu lagu niki wis rada nipis. Iya. Golek sandingan. Oh, gawe Perlengkapan wedak Surikaca Iya. sak klopo telabonane. Trek jaran. Ayo. jaran dor. Langsung sek.